paut ya. Lujeng dalu Mbak. Dalu buli mbok bocane. Sing dalu Mas Yuda. Alhamdulillah. Alhamdulillah saged sowan wonten dalipun Bapak Nur Sam. Bapak Nur Sam nggih leres saged sowan wonten darungan wonten dalemipun Bapak Nur Sam piyayine grapyak. Grapyak. Wih jan wong kok iso gedhe dhuwur nyawalami awake dhewe. Sing ndi? Sing brengos ta wonge gedhe. Ngawur. Lah sing sing foto sing mlakune ndili. Rumah sama. Wong aku ya urung pati paham. Agek bengi iki lho jenenge wayangan tenan iki. Kok iso ngarani berkorban iki pokoke. Kok iso berkorban? Lah kuwi nangka diketoki ora ya mesane iki malah dadine. Ora to kaya sini memperingati hari jadine tewel kuwi kok. Iya. Tewel cilik-cilik kuwi. Alhamdulillah dalemipun Bapak Nur Sam dalu punika kepareng netepi darmaning sepuh. Mas Eko Wahyudi sampun kepareng boyong putri boyongan micil saking Rejo Tangan. Mbak Nineng Krisyaning Tias. Didongakne muga-muga rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah. Bahagia lahir batin. Bahagia lahir batin. Bekti karo wong tuwa. Bekti karo wong tuwa. Merba asmaning wong tuwa. Merba asmane wong tuwa. Masuk. Enggalo pikantuk putra sing putra saleh putri salehah iso migunani tumrap nusa bangsa lan agama. Masuk. Musak masuk ae ora ndang ngomong kok penting banget Mas. Mergo rumangsa bombong seneng Bapak Nur Sam bisa margya putra ing wanci bengi iki dibataske syukur marang Gusti lumantar nggone kepareng ngrawuhke panjenengan uga mbeber kelir gelar gamelan. Leres menapa ingkang panjenengan aturaken bilih dalu punika di samping panjenenganipun kagungan kersa yektosipun namung gedhekke rasa syukur wonten pangarsanipun Gusti awit kanikmatan ingkang sampun dipun tampi Bapak Nur Sam. Paugeranipun sing sapa gelem mensyukuri nikmating Gusti bakal ditigake nikmat sing bakal dipun paringaken mligine warga Bapak Nur Sam sak kulawarga. Leresipun sak walikipun sok sinten to ingkang kufur mboten syukur marang nikmating Gusti sak temene bakal nampa adab ingkang pedih. Bener. Mila niku dalu niki Bapak Nur Sam netepi jejeringan sepuh. Rumangsa bombong seneng putrane wis bakal mengku sipating wanita. Muga-muga ndang diparingi momongan sing bener-bener tumajuh ngerti karo wong tuwa Mas Yuda. Leres kewajibanipun tiyang sepuh sepisan paring asma sing becik, angka kalih nyekolahno sing pinter angka 3 menapa nikahne kalamunta wis dewasa jangkep kewajibanipun Pak Nur Sam sebagai tiyang sepuh. Arep dikaya ngoplok jenenge wong tuwa dadi pelok ibarate tetep diomoti Mas Yuda. Napa melih panjenenganipun Bapak Nur Sam Sarimbit Ibu menika sayektos piantun ingkang berbudi bawa leksana nyatanipun dasare nggih tanggung jawab marang putra nyatane putrane Pak kula tanggapke wayang ya ditanggapke wayang kepara nggon resepsi ngundang tangga teparo dianake walimah manten utawa walimah ngaras Mas Yuda. Leres netepi darmaning sepuh tetek tatak tutuk tanggung jawab. Tak kerwas rambemu tenan lho kowe malan. Kancane kowe ngomong ora iso blas. Lah ora ndang ngomong dikai kesempatan aku meneng kono gak ndang ngomong. Lah aku sampe ngomong wong jenenge wong ngomong man iki ya saur manuk endi ndang nyaut ya ndang iso ngomong. Lah krana aku karo Mas Yuda kan ya setel kono meneng aku ndang ngomong. Aku ngomong kono ndang paring dawuh. Lah nek dagelan pekok madhep ngetan madhep ngulon ya urusane dhewe-dhewe. Iya toh. Greget saut iki penting. Nah, sambung rapet Mas Yuda. Papan nggawa empan. Endi wayahe ngomong, endi wayahe meneng kuwi ngerti. Wis susu tak tuthuk lah. Lah perkara kono meneng lek urusane dhewe lek pancen rumangsa dadi dagelan kudune ngomong ya ben ngomong. Lah nggih ngoten to Pak Minto, nggih genah to. Awit awake dhewe iki ditanggap ning gone Pak Nur Sam di samping paweh pangklipur ya kudu iso memberi tuntunan. Utamane ning gone temanten kuwi sing penting. Ya kutang tutur uwur utawa sembur. Ayo tutur kanggo temanten mbok menawa digunakake sembur lek duwe dhuwit sesuk yo becak lek ora yo ora kowe sesuk tak idoni tenan kowe malah kok malah nesu ta wong awake dhewe iki lho wong tanda-tanda dagelan sing gampang kena memolo ki lek ibijer nesu gampang runtik gampang marah kuwi Mas Yuda kena penyakit gampang awakmu nek gampang nesunan kuwi gampang apa kowe ngomong gampang kencing manis tak tutuk lambemu tenan kowe malah ya ndang ngomong jajal ndang tak kesempatan nggih kula jenengan meneng percil ben ngomong nggih kersanipun ngomong percil meneng Pak Minto meneng kabeh sing nabuh sinden sing delok meneng percil ben ngomong ben ngomong dhewe ijeni iki bengi iki asem tenan mantenan iki
Anake yo ngene iki. Aja diguyu meneng kabeh. Meneng, sampe guyu tak tapuki sita-sita malan. Mantenan iki kene iki. Dongakno ndang meteng. Nes meteng ndang lairne cukup. Lah yo ngono to, Pak? Mbuh kok. Lho lah iya. Mulai di anak kuwi didongakne non sewu lak gadah putra jaler dongane piye, Pak? Anu non sewu boleh Mbuh ora ngerti aku. didongane mbuh ora ngerti. Mbok menawa manten loro-lorone iso dadi manten sing apa Pak Doken kek? Ora roh. Manten sing ra roh. Terus Pak sing gadah duwe gawe didongane muga-muga pripun Bos? Pikiran dhewe. Pikiran dhewe. Wis dadi apa karepmu, dadi bajul karepmu. Kowe iki kancane ngomong ora nek supote jare koculuk kowe. Lah jare kon meneng bareng kene meneng kowe malah nesu. Piye to wong dijak omong-omongan kok angel iki Lah maksud. titikane lek ndak kena sambung rapet yo ning kene iki Mas Yuda. Lek kula jenengan kan setel. Setel dasare pancen yo padha ngertine. Padha ini paling tidak padha mahasiswane. Nah, padha mahasiswane. Iya mahasiswa rabi ping pindho kabeh awakmu. Nah aku no pisan. Lah kowe ping pira? Pindho. Wong kowe yo tunggale kok iso. Iki ndaplek lak wong wedok iki. Lha iki awake dhewe matur nuwun wis ditimbali rene karo Pak Nur Sam. Pak Nur Sam. Piyayine hebat, Dik. Pih piyayi ki nek wong ngaluhur tenan pokoke. Buke Tamune akeh. Aku mlebu rono ning ruangan tengah kuwi lho. ning ndi? Kerdus mie, beras tumpuk-tumpuk. Alah tenan. Lah yo srawunge jembar. Srawunge Mas Yuda. jembar. Kuwi lagi omah ngarep urung omah tengah. Tengah. Omah tengah beras. Terus apa ki bumbu-bumbu dapur. Tumpuk-tumpuk. Ya wis ngono kuwi Ya kemampuan. mergo ya panjen panjenengane Hebat. ora sungkan-sungkan lek kanan kiri ki ana gawe panjenengane Mesti mesti nyoba. ngrawuhi. Kuwi lagi omah tengah karo omah ngarep. Urung roh kowe kamar mandine jedinge. Piye, Pak? Mas aku. Wong ancane yo duwe gawe ora kungkum. Ora kok berumbah-umbah kucluk kowe. Lah iya maksudnya kan klendran ngono lho. Iki acarane apa? Apa iso kowe? Bengi iki jelas acarane nyunatno Pak Nur Sam. Lah iya bener toh kok iso Lah mantan ta iki? sunate Pak Nur Sam lho. Endi ta ora enak tulisane mantan Mbak Mas Eko karo Mbak Nineng. Lah ya dadi manten ora sunat sik. Oh Cina ora sunat ya dadi manten kowe. Wah iki nyapu lho rabi barang koyo ngene wis ora usah. Lho wong rabi kok iso malah mbok seneni lho. Lha ta? Lho rabi iki kewajiban kok iso Lah terus netepi sunahe Kanjeng Nabi. Iya, Nabi ben entuk keturunan. bener kuwi bener. Ya ora ngerti ya anikah sunati faman rohibaan sunati falai samini. Ora tekan kowe anggere aku maca Arab raimu terus pucet. Pane kancane gendruwo ngono apa piye kok enek Nikah kuwi sunahe Kanjeng Nabi. Sok sapa sing ora gelem nindakake sunahe Kanjeng Nabi, sok mben ora bakal didaku pinangka umate. Nah, Rungokno kowe kupingmu. Mula njur ning pelaminan ning penghulu, ngowo tembung kok itu nikah kae. Lah, ngomong apa to wong-wong kok ora genah kuwi. ya ora tekan kowe wong awakmu TPA ditokne kok. Ora ning ngono lho, Pak. Apa? Bojomu iki dulur apa ora Pak mbiyen, Pak? Yo bojo ya bojo kok. Lah ora mbiyen-mbiyen iki dulur. Ya wong liya. Adik, Ora, Mas, dudu, Mbak Yu. dudu, Aipar apa dudu. dudu. Adoh wong adoh ya. Wong adoh. Ya wong rabi ki ra kenek sedulur waris, ra kenek kudu wong liya. Lah ya tok wong liya braya to. Iya. Ya ora ngerti kuwi sapa. Ora ro. Terus bendina njaluk duwe awakmu kok mbok kei. Lan kucluk ki lho jane sapa? Sik to. Lah wong rabi ki kudu wong liya ora kenek waris, nek wis dadi siji jenenge garwa. Lah garwa ketok loro ning siji lek neng kono ana tembung sak tembung dirembuk disaring wong loro. Lek nyambut gawe, wong lanang nyambut gawe, wong wedok dadi daringan, dadi wadah. Dadi kudu menehke nyang wong wadon. Kewajibane wong lanang nek wis omah-omah kepala rumah tangga menehi kaya Kuwi tanggung jawab mungge wong lanang sing bertanggung jawab lahir lan batine. Nikahi lahir ya nikahi batin. batin. Ora ngono, Bos. Lah piye lho karepmu? Berarti awakmu dadi wong lanang boros. Lek pengen irit manut aku. Lah nek manut kowe terus piye njajal? Saiki umpamane rabi umpama bendina ngekeki kaya wis pira bendina wis. Hitungan lak sedina 100. Terus lak duwe anak apa mungkin kuat 100 sedina 150. Kowe dipingne seminggu pira? Pingno sesasi pira? Karo bojo iso hitungan lho bocah iki. Lah lu wong tuku no caraku. Sik. Ku yo ngono ben iki. Niki aja diturun ngene iki jenenge awakmu marai elek. Ya. Ya ayu-ayu. Ya apik-apik, Pak. Pironan? 75. Dijak. Lah, Kuwi asli 75. Saestu Aku Bos. ketutno pisan. Lah iya ta. Lah iki lho, wong kenyataane kaya apa wong loro iki lho. Berarti
awakmu nuwun sewu Pak Yuda. Iya. Berarti niatmu kleru. Lah kok iso ngarani niatmu kleru? Lho iya kleru no. Berarti awakmu ra roh hadise innamal a'malu binniyat. Ya ampun percil, ya ampun masalah. Ya ampun percil kok iso lho kuwi mau. Apa balenono Mas? Balenono. Rai kaya maling lho kok iso kaya ngono. Susi tak idoni lho guys Susi. Aku ngomong piye wingkel? Innamal a'malu binniyat. Rabi iki garek tergantung niat kita. Matur nuwun. Wong itu catetanku mbok waca. Sik sitok. Sorry Bos. Maksudnya piye? Uang itu tergantung garek niate Pak Do. Awake dhewe menjanggah. Nun sewu rabi sepisan kanggo selawase. Aja dikedolanan. Delok rabi ki ndelok apane? Wong awakmu ngrasi bojomu ndelok. Rabi tak delok nek wong wedok tak delok saka keturunane, saka ayune, saka agamane. Itu kamu belum bisa. Dadi rabi sepisan kanggo selawase. Kowe rabi ping pira le? Pindho aku wae. Alah ngono kok nuturi kancane. Iya aku rata nuturi perkara niku lho Pak Do. Ora penak aku ki. Aku kok mbok salahne bojo ayu. Loh kleru Pak Do. Ayu saiki 7 tahun luntur bosok berarti les bosok bojomu mbok pegat. Itu ndak boleh. Berarti niatmu kleru. Ngono lho Pak Do. Iya Dek Cil. Jenengan Bu Limpo. Sampeyan karo oleh Sindan nih piye? Sindan sapa Bu Srini ta? Srini lho sing mlakune ngene lho, ngene lho. Lah ngelokne iki lho rumangsamu kok iso. Yang jenengan rin napane? Remene ndeng napane? Ya mergo dedeke apik. Awake gilik ayu barang kuwi. Dedeke mandor rangkung. Mohon maaf para penonton, ini contoh-contoh yang tidak baik. Ya, dengarkan. Ini contoh-contoh yang tidak baik. Bocah rupane kaya takir plontang kok iso. Sik Mas Yuda. Iki perlu segi penggenaan. Nggih. Wong rabi iki sithik kan pandangan pertama wajahe nyenengke, dasare dedeke apik, pakulitane seneng, ketok kelakuane becik. Lah ya ngono ta? Loh, tapi lak kula wis luntur kabeh akhire sampean pegat paleh akhire. Aja ndelok ngono aneh, Bos. Lah ndelok apane? Awake dhewe kudune kuat, imane kudu kuatno. Ngono lho. Wong awake dhewe rabi sepisan kanggo selawase. Lah sing digoleki ya apane nek wong rabi ngene lho Mas. Wong rabi iki kan lanang pertama nek kok angel momon karo iki angel. Golek iki siji. Iya. Ridhone Gusti Allah. Dadi awake dhewe golek sisone ridhone Gusti Allah. Lak ora diridhoi, umpamane nuwun sewu. Bojomu umpamane cerewet umpamane. Iya. Awakmu ya kudu sing sabar. Bojomu umpamane saiki elek, sesuk dadi ayu terus elek neh umpamane lho ya. Kuwi yo awakmu sing sabar. Terus nuwun sewu bose, saiki buke sik ayu, somben elek ya kudune sing sabar. Aja nganti Allah ndelok ayune golek sugih, lak sugih. Ora moro-moro melarat bosokno kowe akhire. Ning ngene lho Mas Percil. Piye? Lek ayu kan semangat. Loh, aku yancene. Mergo ayu ki menyemangati dhisik. Lho kok saged jenengan? Iya to. Jenengan ngoten niku pripun ayu? Semangat. Sampeyan pomone sinden ngene iki sampeyan milih sing ndi, milih sing ayu ya Jal. Ora tak duduhke awakmu. Kok ayu semangat. Alah seneni sing wedok paling. Lah iki kok iso malah mbok ngene dalane malah mbok katut-katut niki lho. Pak minta wedi karo bojone. Oh, Pak Mintoi kepala desa lho. Paling tidak dhek ning Pakis Rejo wis sebagai pucuk pimpinan nggon ning ngarep. Tak tekok Mas Yuda. Lah omong kowe milih sing ndi Jajal? Omong wis milih sing ndi. Aku apal pilihanmu mesti iki. Hei. Kuwi tinggi seminggu perotol, Dik. Rumangsamu kok. Lah non sewu lak kula ningali sindene Pak. Sinden sakmene mbane lho sing mbok pilih sing ndi? Angel milih koyo ngene iki angel Pak Do. Wajahe ayu kabeh. Wah, ndak umpama kowe milih sing ndi? Mbok sampe bosok tetep iki aku masuk. Ya pancen awakmu ki wong senengan dasare yo gragas duwe bojo ayu sing ngawang wong liya. Karo iki kok seneng Dik. Lah mangsane dikira aku yo gak. Loh, yo padha ae nang kowe rumah aku. Lah kowe sing ndi? Nun sewu. Lah nek aku paling tidak semene mbane iki aku yo tetep milih sing mesti sing bunder mesti. Aku ro pilih. Aku apal kok senengane sing bunder-bunder ngono. Iya ro iya. Sing ngene to istimewa. Nah, daripada kowe kan ngene. Nyapa ngelokne kancane lho. Tipis. Lah aku kan ngene. Iya, umpamane awakmu milih sing ndi? Paling tidak yo iki ta. Iki ta. Oh, iya ta. Wis to. Aku apal. Nuwun sewu lagi. Duh didemok sinden samene mbane iki beda-beda lho. Beda Jajal. Cara minyak. Lek pancen titis iki bedakno siji lan sijine tekan kono. Nggih. Minyake apa? Oh, wong melok ngambu kok yo ora entuk. Kowe tak bacok kowe malah. Guntenan ngono nyapet to. Nah, yo ngono aja nganti ditemplekke. Nganti kok templekke tak pateni yo. Kene iki ora pirang-pirang bengi ora tau ngono kuwi ngono cak-cek. Salahe dadi dalang yo debok tok wis. Enggak ya apa.
Lho wae minyake apa? Cepet aku celak. Iya kita omong sik to, tak omong sik. Minyak enak iki mau. Charlie. Kok iso Charlie lho. Iya to ambune enak. Regane ndak ya saiki 175 utawa 150. Ya ampun ora celuk. Iya ya wis. Ya iki lho kok iso kate aku jari aku karo. Percel iso kate kaya ngono ki lho micamer kaya apa le. Tak idoni lho sesuk kowe. Nyesel kuwi sik tak. Witas lho, Dik. Tekune ning Alfamart. Apa? Regane 7,5. Apa? Casablanca. Masa? Iya, Casablanca. Casablanca ambune rada sengir-sengir piye lho. Nih. Genah iki, Pak. Apa, Dik? Iki nek Apa jajal? iki lho umpamane. Apa? Iki jane kori tenan jangkrik tenan bocah iki kowe. Apa? Iki minyak putri. Wah, regane 12.500. Iki ya jajal. Wah, gue seneng aku gak ada. Lah, yak. Bulgari. Bulgari regane piro jal? Ya regane 21.000 lah. Lah. Ini. Wah, iki masuk ya niki. Wah, Apa, Dik? Sik. Kurang mambu kuwi lek mau mambu ngono kuwi. Nah, yo ngono. Apa, Dik? kok iso ngene. Ngosek Pak Minto. Apa? Apa? Presker. Hah? Masuk angin apa Masuk angin kita. Presker. Masuk angin. Lah kok sejenis minyak angin? Lah masuk angin ketinggalan bos, masuk angin ketinggalan. Penting lah ana wangine. Ana wangine. Iki lho saya. Wah, tenang apa to? Sing rada suwi. Aja mbok suwe. Jelas, Dik. Apa? Rexona roll on. Rexona nggone kene lho. Lah ya kene terus dijlerekno rene. Oh, alah. Segini-gini. Wes, kena. Apa, Dik? Apa? Gila aku sisi karo awakmu ki kaya rumah saku. Apa? Iki genah iki. Apa, Dik? Iki lak umpamane ning anu ki minyak sing paling larang 212 regane 3.500. Ning sing iki Ramen. Dik sitok, Dik. Wah, apa tau minyakan to, Don? Lah entang tawang sekali-sekali kok entang kok iki. Nesu kok nesu. Pak, apa tau minyakan, Pak? Butin Lah iki. jenenge Ya digondo dhisik diambu. Jenenge sinden ora minyakan ya mesti minyakan ndang tujuran. Kowe apa to, kowe apa? Aku mau. Kowe ya sik, kowe sik. Ben iku wampleng. Ndang jajal nang. Wah, ure engko jare dalange dikampleng Ora iso nang. Tangane lho, tungno. Ya lengene ya ora apa-apa. Sikilmu yutungno yo sikilmu yu. Ndang to. Lek wani jekun tanganmu. Tuh, ngono lho, tuh. Ora apa-apa wis to. Kuwi wis jinak kuwi. Lek wani jekun. Tangane lho ngene Ayo to. lek wani jekun. Lah, engko apa wetil. Ora wis to, ora. Jangkrik sidan gawanane pertil. Wis aku sing tanggung jawab aku. Ndang. Nih, Men. Tuh, Men lho kok kunae diambu. wah, gelange anyar to. Gelange anyar Bos mendino. Anyar. Lah Aduh, apa, Dik? Apa? mana kaya apa kaya apa Mbak kaya lengur piye ngono Mas aku. Apa jelantah Pak ya? Goblokmu iki ora pengalaman. Kowe ora pengalaman sing kiwa apa sing tengen? Sing tengen. Ngawur. Jelantah. Minyak yo sing kiwa. Sesuk tak goreng dasmu lho. Iki lho saya. Yute nesu. Irungmu sing basak kaya ngenok jelantah lho. Apa to, Pak? Iki ngono solar. Oh. Ya alah, solar sesuk nggih ngramasi dasmu le. Solaran dalem modele kaya diesel. Iya. Beh, yute ora eneke kuwi ya ora mungkin enek telok. Ya iya to iki lho paling dicake lho suarane lho kena dibanggakan. Apa iya? Apa kenek? Jadi tanpa Yuten ku ora enek ngene iki lho Mas. Berarti Yuten ki pinter Pak ya? Lho Yuten ki goblok. Loh, iya ta kowe iki. Lah ilmune disedoti kok. Oh alah. Tapi nun sewu umpamane tak jajal sing nom. Boleh. Pak. Aku jajal sitokno bareng nun sewu. Olah. Piye masuk iki cah. Tak tapuk tanganmu lho. Orane sapa jenenge aku ora tau roh. Lho kok ngadeg to. Namane sinten? Cah anyar wi. Sayang. Wi cah anyar dik jenom iki urung tukul. Piye to bocah iki kocok? Bocah nom anyar urung tukul ki apane sing urung tukul? Tegese urung tukul nalare lho nek dijak omong-omongan jek blekak-blekuk. Orane ngono ya sapa ngerti. Cek nom wi. Namane sinten sayang? Lydia. Wah. Adik apik men jenengmu. Enggak seneng dagelan.
Ya seneng dane karo kowe seneng kudu ngidoni. Kowe rumangsaku Mbak Lydia. Mbak Lydia pidalem saking pundi? Panggorejo. Lah tanggoku to. Diangklek tanggoku dhewe, Dik. Tanggoku masuk sampean gak kenal kalau percil iki mantune kadak. Mara tuwa ning mburi melok. Anu Pak, gak Pak liyane piye ya. Ning mburi melok kodak kabeh. Pak kadak. Oh Panggorejo. Sing kene. Sitok-sitok sing urung tau. Setunggalipun saya. Mbak sinten sayang? Dewi. Dewi pidalem saking pundi? Lodaya. Lodaya. Iki cara sepeda motor. Apa, Pak? Yamaha. Apa, Pak? Yang mau harap antri. Masuk. Iki Iki sama jenenge Dewi Rohmi. Dewi Rohmi. Cara motor ki Supra. Supra. Suka perawatnya saja. Masuk, Iki, Pak. Sama jenenge sama iki. Mbak, siapa jenenge? Luki. Mbak Luki. Mbak Luki ki Vario. Lah nyapa, Pak? Variasinya bikin Rio. Iya, akhirnya mlakune ngene. Oh, asik, Pak. Iki Pak. Kijang. Kurus dan jangkung. Oh, berarti mlakune ngene lho. Iya, Pak. I susu panter. Apa, Pak? I sungguh-sungguh pantatnya bikin gemeter. Iki diapane sini? Iki Pak Gudi, Pak. Iki. Nah, Avanza. Lah nyapa gak Avanza? Asiknya sepanjang masa. Dia Honda. Hobinya nongkrongin duda. masuk. Senengane didotok. Aja kebablas tenakmu. Seneng aku. Iki wis apa ora? Wis saya apa? Masa GL Pro. Apa GL Pro? Genjot langsung protol lah ngene. Mlakune ngene. Apa sambar aja apa. Oh, samu. Nyepelekne aku iki karo GL Pro. Tak genjot ya. Hah? Apa lho Bu? Jajal ye. Ora lah Bu, momong buwe ngono kuwi lho. Udah ngacek lho, Dah. syukur kapok kowe. Biar ora kowe, ayo. Langsung ae. Langsung gletakne. Ya toh gletakne langsung diuyui. Ayo. Pak. Banyune gak apa-apa pesinge lho, Pak. Ora masalah. Ayo gletakne langsung diuyui. Kowe. Pak. Wes. Kapok bra we. Wes. Protol, Bro. Modar bra we. Kowe. Piye, Dik? Piye we? Kowe roh kahanan apa? Damen tok, Pak. Mangsamu kok damen. Gek semerau wawut mes aku. Mangsamu. Umpane gak aturan kok nom-nom lho, ngawut-ngawut. Kaya kalonjono. Iya. Sindene, Bos. Gak karo Yutin. Sesuk ngono ki kon Nyapa? kon nyikat apa piye lho, Pak, ben rata-rata. Rumangsamu iki mosok arep disemir. Mambu to wingi mang pas dilangkai mambu. Mas. Mbak Ana, Mbak Lilis karo Mbak Luki kon ngadeg njajal. Sing ndi, Mbak Bos? Ana. Sik. Ana sing ndi? Niki. Mbak Ana. Mbak Luki. Kale Mbak Lilis. Mbak Lilis. Wah, masuk kabeh, Pak. Iya toh. Pak minta Sekar Gadung. Liyane opo? Pedhok. Opo-opo nek jimat Sekar Gadung yo entek toh. Adik sing melok iki lho, Dik. Iya toh kok iso. Sinden lho jimat Sekar Gadung entek. Pedhok wis. Padahal aku sing iringan barang iki lho iki opo. masuk iki sapa lho iki koyo ngene iki. Iki apa ya? Apik iki Dik bokong-bokongane apik. Iya. Tapi sasise kita ape pedhot to. Tapi lek bokong-bokongane aku apik iki. Sing pundi? Apik Luki. Luki. Weroh jeroane kok. Wis sama Aku roh. semerap jenengan. Roh. Wah, bokonge jane ra duwene enek sing ngene ditambahi ngene. Nek Lilis sih laku roh aku. Nyapa? Kuwi lho nang kene nek toe ngono kene. Berarti tahu nginceng aku pasmu yo. Lah wong cilikanku karo cilikanmu kena adus bareng tak kosoki ae. Pas adus tak kosoki usruk. Layak ning kene tatu Cakarta. Ini kan nek toe bunder. Mas Percil. Dalam Iki tak kon nembang Rehana ajarono joget ampe HPE. Siap. Ah, coba. Siap. Lek pancen sampean petitis jogete bocah iki piye jogete kuwi piye mesti pas lek sing jogetke jenengan karo Mas Yudo. Sik. Kula tinggal riyen, Bos, nggih. Ha. Nggih. Kowe nyampe ngetokne aku kuwi. Ya ora entuk. Wah, aku tak duduh iki lho bocah. Walah, ya wis. Apuk tenan. Latar rene, Mbak, latar rene. Nih, ngene. Wah.
Iki rong dina dadi lah iki. Masa harus Iya jajal ya nadane. Nih Mbak ya. Ini tok. suarane lho sing rada anu serak-serak piye lho. Iya. Dadi sing ngrungokne ben merangsang. Ngawur. Ya Mas Yuda kuwi kon marahi nembang suarane. Rehana. Nyanyi apa? Sing rada dhuwur iki lho Mas apik Mas suaramu ki malah. Rehana kendang ya anu Rehana lare kok ayu demenan Goyange lho ndi? hop anu dangdut halus ya tak tuk jadi bener marem ya Rehana lare kok ayu oh yes oh no oh yes apa pecah iki koyo Ben ketoke piye lho wong ngrungokne ben seneng lho. iki dicacal sih ya bayangan ya Rehana meneng lambemu ayu temenan kulite yo kuning langsat apa ayo jajal Wah apik iki lho ki. rong sikile ning ngarep ngene set ngene lho ngene nah rada dek set aduh ngaco mbok undurne sik kancane kaget langsung set nah rada mundur masuk Mbak Jiwit gak lara bokonge wi. ya ora Ditambal kok sakmene. ayo Rehana ayo alon-alon ayo Rehana lare apa tuh enak bos iki enak pisan iki serasa belajar ini Sithik-sithik. Gledek cilik, Lilis. mesti lincah ki mesti. aduh Rehana isen ya sing kuyan Mbok kae grun jalan kan. ya kuwi lho Pak Toh Iya. ya Ye. ngene lho aduh Rehana tak ketok ndang isen ya sing dendang tak dedang lah Lis, kenanan lho Lis. dedang Lek dompo ndakno ya. ora Ya, bisa. Rasa ndek set iki bengok apa kayak cici loro telu dundure aduh ayo Aduh Rehana senyo sing kunyat lah diomong ngeyel iya deleng riko iya garise sik hop dalang iso ngene sampeyan madhep rono lho Bos Ngene lho, Den. Wong kancane oleh gizi lan vitamin aku yo ora ana to cabang bokong. Pangakon debok kok mumet. Golek iki ya wong nek kaya ngono aja iso ekspresi apik. Rodok rene. Dadi aku nang bagian ngono lho. ya nan Pisan, Gas. ngiler Rene rodok rene. Aja pangke penonton sing bayar iki kene rodok rene barang. Ngiler ya tadai to. nang yo ngono. aduh re ayo Aduh Rehana iya kok ngono wae senyo sing kunyat ya ampun wih bosak tenan deleng riko jebret jebret Mas Percil. Iki lurah-lurah iso bengkok barang tak nek ngene-ngene iki. Bengkok katut ya perkara sponsor obat cacing ki meng. Iki jasa lagi Iki lapi iki aku seneng aku. Bila nek seneng aku Dik sing tak delok Dik joget ya mong ana sing rada iya sing rada ababmu lho sing mendesak sing mendesa sing aduh Rehana tak idoni lho kowe ngono ison yo sing kuyat ngil aja gila iya oke Isa iki mesti isa. mek maju mundur to Maju mundur. Tapi alon-alon. tapi dimatne. ayo Aduh Rehana isun yo sing kuyat dalang riko
sing ono liyane. Si opo. Usuk ngono to. Rumangsaku wong Lah wis ora harus saka ngarep ae. Lah nyapa? Saka ngarep lho, pas kene kerembuk. Rumangsaku anake digarap panjenengan ya ketok le apik Mas Percil. Nggih, dasare pengiringe Sekar Gadung niku wis campur sari kondang kaloka saindenging Nuswantara lan jagat raya. Pengiring niku nek dipendhet kanca-kanca Sekar Gadung utaminipun campur sari utawi krawitan bab pesindenan pedalangan telas. Dasar rombongane ya wis saya amba, rombongan Mas Yuda Percil dadi rombongan Sekar Gadung. Kru Nggih, niku wonten Sekar Gadung, teng mriku mesti wonten Percil Yuda, teng mriku wonten Percil Yuda, teng mriku wonten Sekar Gadung. Mergo ibaratnya kaya tumbulan tutupe. Tumbuh oleh tutup dadi dwi tunggal. Nah, loro ning nah, diseseni danyangan darungan mbok menawa kapinujon kowe disianu wong, lek Sekar Gadung budal kudu kok batalke melu kene. Mboten mesti tapi mboten mesti ya tirase. Masalah niku mboten mesti. Sing cangkeme mau jare kerunge sapa nggih? Iki lho cangkeme iki lho. Ya maksudnya ki kru nek pas tanggapan lho Dik. Iya. Ya, ana pundutan Mas. Monggo. Pundutane Bapak Santo ngersake Napa? cengkal gonggominan tayupan Tulungagung. Ya punika kula aturaken dumateng Pak Poh Pak Poh Yani. Ya, Pak Boyani. Terus Pak Jakun. Nah, Pak Mujiono Jakun ya kepareng Pak rawuh. Jakun. Nah. Dalang Cina lho Dik sing putih kuwi lho. Iya. Sapa? Pak Jakun. Lah. Kali puat pemberitaan niki napa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur kiminta darsoning sasana pakliran. Kula nyuwun gending kepilut kedanan Mbak Pipit Sesideman nggih. Cocok. Gending katur dumateng sedaya teman-teman saking Blitar Selatan ingkang sami mirsani sugeng midhangetaken mugi ndadosna renaning penggalih matur suwun saking kula Bapak Santo Plosoarang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Pipit, Mbak Mujiati. Monggo. Seperti Mas. Yo. Yo, Mbak Pipit, Mbak Mujiati. Muga